Nek ra kacamata ki engko nyawang ramat ya. Wah, betul. Sip, ya, ayo. Den Mas. Kanggo kacamata ya mau ndak bagus sih. Ora apa. Ora sida-sida kok wis arep meneng sih kek. Waduh. Yo, Den Mas. Den Mas Brata. Piye kok malam iki didalehke iki? Urung-urung ae dibenakke. Mengko tak benakke. Mengko. Ora benakke dhewe lho. Kowe nek benakke sok nritik. Ayo. Serius iki tenan. Nah aku iki bratane ora serius ya. Serius sih Bang demi bapak. Oh iya. Brata brat. Demi adimu. Halo. Rupane tuwa kowe lho bapakmu. Den Mas Brata. Sopo iki? Den Mas kesupen kalian kula napa pripun to Den Mas? Sik sabar. Aku lagi iki kepethuk karo kowe kok terus ngetek. Ngetek aku ora ngetek jenengan kesupen kalian kula napa pripun mbok kene ndelok nang padangan dimatke rupane sapa aku sapa Ayo. Ngerti aku pisan. Copot kene. Ndak kurang ajar kene. Wah, iso. Ora cetha emang. Nek aku iki mat banget e. Seneng banget aku iki mat banget. Den Mas sing mat jenengan weruh napa? Werna. Aku mah ger cilik e. Pas angguyu. Jenengan serius. Nek pun wonten mriki mboten sah kemutan senten ngomah. Muni ora ning bayangane iki wis cetha. Lah muni ora jenengan sampun kemutan kalian kula menapa dereng to Den Mas? Ya capet-capet aku kelingan. Nek capet-capet kula sinten? Kowe anake Warok Gunaseca. Nggih. Kowe Suminten. Lah nggih kula suminten Den Mas. Ayo bener, tak bener to. Lah nggih. Terus karepmu kok kowe methuke karo aku? Lah kula niku tresna kalian panjenengan lho Den Mas. Iki mbok tangane iki rene. Kaya malah arep ngerok. Lah kaya Den Mas Broto kok dadi badak bercula satu arep